Tenan mi, aku ki ndak nutup-nutupi. Aku iki lho ora tau malam pertama kawit mbiyen kuwi ngerti kuwi malam takbiran karo malam Jumat. Mergo lek malam Jumat kuwi yasinan. Lagi iki malam Jumat ning endi Pak Yasinane? Aku dik Jumat kira melu to. Lah, elengku kaya nggone Pak Mur to, Dar. Iya, Dar, nggone Pak Mur. Ning gone Pak Mur. Aku sesuk lek lali kabarono lho, Pak. Ampir ono. Oke ning kono iki mesti jajane enak-enak lho. Akar mangan sing akeh. Kaya sampean dak anu kae. Ki mesti ning heci barang tau udan-udan. Enak kuwi. Asli opo? Lek asli ki yo ning tulisane. Sing asli ki omahku ka lho. Ijo ke bregidil ora lunyu kayak jeneng asli. Iya yo mi asli. Asli lumuten. Oma kene ya merek tekel kuwi iki mang. Wong nang konyol ketito ngadir limo. Aku ndelok sitok iki nenge papa. Wah, aku lek tiwul barang ngono kuwi, merek degelen. Lombok kok nek mek kabare semono ki piye lho, mending iki sak ontel aku tuku. Balene kok papat. Yusaan ki diingi. Yusaiki papat ki ya seprapat lho, Nduk. Iki anu kawanan mule. Nang pojokan kampung ono gang jenenge Gang Dobos. Wargane lucu-lucu, uripe ora tau ngambek. Yu konyil kemayu, dandanan koyo biduan. Ngomongnya panter, senenge rusuh lan ruwet. Kek kowe mangkok katingaran lho, Le. Kek ngendangi bae. Yo ora kadingar no Mbah wong aku yo kerep rene to. Lah, opo iya, Le? Lah wong aku lho ora batek anu to karo kowe kuwi. Apa iki lo ngapa mulai rene? Wong kowe ora tau rot aku karo bacahmu kuwi iki. Opo anake demit kowe kuwi, Le? Tuh Mbah, anak Andrew. Alah, ke anak Andrew to. Layak rupane ke elek ngono. Wis muga-muga ra mangan aku. Tenang Mbah, pangan aku tunggal sego. Tenan lho, Le yo. Seko tenan lho yo. Ku yo lingko kene lak pangananmu seko. Padha ae man seko. Aku lho lingko kene. Tapi lawuhku yo daging barang Mbah. Yo sapi, yo wedhus, yo asu. Tapi lek kepepet yo gelem wong barang. Kira-kira di daging apa ora Mbah? Lah yo sing kok golek iki daginge wong sing enom lho, Le. Ora sing tuwek ngene iki. Sing tak butuhne ke daging, ora wige enom, ora wige tuwek. Pokok daging panggah tak pangan. Allah. Ki piye? Aku anu, Le. Kudu pipis. Awakmu muni yo ae yo. Tapi wis ada ono. Lah ora, Le. Lah, yo kok lucu tiba enak gendut kuwi. Wis timbangane kewetan aku tak muleh. Lah jabang bayi. Kono men lungguh robong uler. Kuwi uler. Jane kok arep dadi rondo uler. Lah kok uleran? Sing bener ke omah rondo dirubung uler, ngono lho. Lah kok rondo uleran kira yo rondo keroken ya, Bang. Sritan. Piye aku ke? Iki ki yo wayah njaluk dikerujuk lho, wonge barang nggih. Kira tak mentek ya. Kambile iki kok ndak gelem wah.
Alah, lerwo. Lerwo ki anu ya. Ular dawa kok. Loh, ngalah. Ngono ki mang ular ada akeh men ya. Malah gendeng aku. Ki lerwo ular dawa barang ngono kuwi. Gendeng rusak. Jan bangkrut carane ngene bandare. Lah ki ora kena to. Dan malah gempel. Alah gian lho, cepot neh. Wes kena. Ini ki opo? Rasuti akar mulai bathok ular. Jembrek kok kireman ngono kae. Garing kaya wong eban, yo ora lek aku ki ora garing lemu kok. Mbah Kindut kae. Bah, Mbah Kindut. Yo, pondok. Wong cemek-cemek ngono kok nglutur ae lak kepleset loro longku. Yuk konyel eneng. Aku arep takok penting to. Arep takok apa yang konyol? Takok yang aku lho. Aku luwih ngerti. Kono linggo kono. Yo lek ngono Mbah, lek sampean wis ngerti. Wes kene. Arep takok apa? Anu Mbah, jereke yuk konyel kok. Wong malam pertama ki kok jereke omong medeni. Omong penak. Ngono ki nyang apa lho? Lah kowe baru berapi to, Nduk? Kok wis takok malam pertama kuwi? Yo urung lho Mbah. Ngono ki wong malam pertama iku apa dadak rabi to? Ngene lho, Nduk. Tak omongi. Jamane mbahmu biyen. Lah rapi kuwi ora neng coro malam pertama. Lah wong biyen kuwi lho, Nduk. Dijodohne karo wong tuwek. Loro kuwi mang yo kakung, kuwi mang yo wis nang cedhekku. Isin lho dikur. Lucu Mbah. Berarti ajaib lek lho. Moro-moro ana wong ning cedhekmu. Yo ngono ke disenggol yo isin lho, Nduk. Ngono. Aku yo ngene rambian. Mbahmu iki ndesel ngene ngono ya, Nduk, ngene. Aku yo ngene. Yo isin. Tapi yo anu, Nduk. Nah tuh yo. Nyapu Mbah. Oh. Alah aku udah iso jelas nih, Nduk. Aku tak nguyo. Nguyo aku. Lu kok nguyo nanti takon Mbah. Iye karepe. Anu, Nduk, aku udah iso ngempet. Alah Mbah Kindut. Nanti takoni kok gek malah cengengesan. Gek mbiye sharing ngono ki karepe nyang apa lho? Jawab ora, bature malah tinggal beser. Mbah Kindut lek ditakoni kadek gek tergeligak-geligik kok nyelinya disisan. Tak goleki pokoke. Kayaknya di luparan yuk konyol Mas. Gila kan goleki nyandi, gek sarpudan. Pokoke arep tak takok nih. Gila aku besok ora ngerti. Gek sapa tak kon marai? Bapak iki lho ya ora tau ning omah. Wong kelek dhewe atik ngene iki ora ndedulur. Oh no. Tunggu ning kene engko menawa lek cethuk sapa ngono. Awakmu kira jadi lu nyel. Sik, Mbok. Aku arep metu sedilu. Ya, sik nang omahe jenengan nggih. Ojo suwi-suwi lu ya. Ora suwi. Ya, nang omahe. Lek ana wong liwat sing wong pinter.
Kaya darme ya. Ki nek nopo ning kono kuwi? Ki patune nangis. Napa yu? Kok ngendi sampean? Oh, Rami. Nyopo lah Pak mungkin ki ngelamun ngono kuwi. Sing lamun sapa lho yu? Aku lu ngenteni wong liwat. Arep takok sing kok omong ning karo yu janem ndak ka lho. Masalah malam pertama wong rabi ngono kae. Aku kan penasaran. Gek aku mah lho nyamahmu. Gek sampean reneng, eneng mbokmu, gek tak takoni adir guyang guyu ra diomongi kok. Aku mengasli roh lho. Lah awakmu cerita karo mbokku. Lah wong aku ngape kepingkel-pingkel kudu nguyu kok. Tak omong ini. Malam pertama ki perpeci. What? Urung cukup umur lho awakmu ki. Lak ngono barang kuwi. Umurmu lho jek 15 tahun kok wis arep takok malam pertama. Apa ya dong? Perpeci. Jabang bi, nganggo peci to yu. Ngerti ngono pecine bapak kae mbrayah ning omah. Santol-santol nih. Nganggo kuwe yu gampang yo. Ngapa takok sampean? Udu peci sing buluk nek bapakmu ke lho Mi. Perpeci ki rahasia ke lho. Rahasia iki lek profesi. Gek nyapa lho adik dadak kok rahasiane barang. Ana wong takoke ora gelem ngomongi malah medhit. Kok eram. Wis Tommy, besok lak wis wayahmu, ngerti dhewe lho awakmu. Iso-iso ketagihan tenan lho. Tenan yo lek gek nagi. Berarti yo enak tenan lek no. Gak gek udan ngene. Ayo mulai yo. Udan. Udan ini kok. Gek nyandi iki. Ayo tak temene rembek kono takoknya rembek. Aku serang agak kira yang kowe. Tuh ngendi? Lah, yo ngalah yo. Lara yo. Dak. Lah ngono kok. Ora gelem dudo iki kualet. Wah, buta tebake giat temen nyambut gawe. Kena tak jip nih iki, sok kono. Wah, jangkrik mo. Bareng piro kok, Mang? Tujuh amatir ngedol batur iki kerja. Deleng oleh sampeyan mbiyane iki. Olehmu nek kae to? Wis ta rasah jele-jele ritek. Kowe iki lha ora sing ngejak aku lara garapan. Lek ngono kuwi sadar ngedol aku tenan ane. Wong aku lek ngatur kok gibrane harepan. Karepmu aku kok kon ngoyo, ngusungi nek kaya ngene dhek atur wongkang-wongkang. Wis ta jauh mekae. Aku iki dadi tangan kanane bos kan. Kalau ora sing nggawa aku ora bayaran. Tak umeng ngatur aku ora tak bayar. Aku ruwes iki aja mere wong aku mandrek awakmu kuli to. Mo nyambut gawe ki amprih padha mlakune lho. Layak mo aku mengolehmu sak tengu ku Mang. Aku tengel-tengel ning sor kono ngenggahne nyandur gampang layak kowe kader mleleng tok ning kene adir nonton ngene. Mengki karepmu piye ngono lho. Aku melamun keblekan kayu gedhi kuwi Mang. Kowe mari ora ero. Janjane aku ki arep bayaran piro mo? Sing jelas padha bature kena tuku beras to. Ge tuku beras mo. Ge kira-kira oleh pirang kilo mo? Alah lah kok dang kok pangan dhewe wareg to. Ya kuwi sik tambah lauk barang solek. Terus bayaran. Arep tak tekad iku mudan ritek lek ngono arepan. Ge jarekmu arep oleh tambah lawuh barang. Lah ki kira-kira kapan mulai bayaran iki? Ijek suwe apa ora? Ya iki lak wis cukup ki digawa ning montor sidal. Wis bayaran. Engko ki atur kok apusi kaya sing wis wingen-wingenane kae. Macak mandur ki kudu duwe dhiwit dhisik lho mo. Dige mbayari kuline. Iki peringatan terakhir mo yo.
lek ngantek kok apu sih, lek kowe tak ikel-ikel tenan lho kowe. Nah, aku kados kempropok ngene iki karo lehku kesel iki lho Isan. Lara percaya tunggu ning kene sak tekane montor ki unggah-unggah no dhewe ki melu setor karo bose. Apa iya ya Mo, melu kirim sisan ya. Lah tapi engko lek nyang bose ki engko ra di ngei sisan aku. Piye? Ge nyang sapa lek kan njaluk duwite? Piye lho dawa kita akan melu setor, duite esuk ya liwat nang aku lho. Wis gak terus lah mengusung, gak sampe. Iya ya Mo, mumpung sing jahene. Lah kuwi gernya ndi kok merono kuwi? Alah kleru Mo, masa ngengen bayaran ae. Lah riyo rono kae mangke. Alah kene budak wis gendeng. Gendeng-gendeng rita kena tak manfaat nih. Nyoba. Aku ngaku dadi mari butuh percaya. Butuh sing ngrekoso bayarane titik. Aku sing enteng bayarane oke. Tak pak mandar mesti blendul tenge. Lu nyuman lo yo. Sopo kemi? Mbah, kaya emoh. Ketarane iya yo. Apa dadi bos saiki? Kok bakal kayu ke? Lah mbah, delok rono. Ayo, nyapa mau awakmu kene? Arep nyolong kayu? Dah ngamuk. Aku iki apa tampang maling. Aku iki dadi mandor saiki. Mandor ki prene ngales to yo. Oh, lagi terus dalan. Aku iki mandor kuli mi, ora mandor alas. Lek mandor kuli ki lu kuline endi lho mau? Mestine prene bangun apa ngono? Alah mbuh mi, bangunane wis dadi. Aku iki karek ngenteni mbayari kuli. Aku ya lah mbuhmu. Ayo yu, nyame yu rembeke. Lah, darmi iki saya ayu tak tasuk sawang-sawang. Lah aku suke preglem tak rapi. Halah, jebak Halo, rembek nang omah. dijembeki koyo ngene. Bek. Renya ngopo? Udan rutut terus kene. Amer ngregeti jogan kuwi iki lho, iki. Halah, ngadir tekelmu kaya ndut ngono kok apik. Kaya apik nomahku kae ijo. Wong yatene omahmu ki ijo ki mergo lumutan to, Mi. Lah iki ke keramik asli, rupane ya apik kaya ngene iki lho. Asli apa? Lek asli ki yo ning tulisane. Sing asli ki nomahku ka lho. Ijo ke bergidil, ora lunyu. Kayak jeneng asli. Iya yo Mi asli. Asli lumutan. Omah kene ya merek tekel kuwi iki mang. Yo ora. Aku malah rene arep takok penting. Pokoke iki kabeh wis tak takoni karek awakmu sing urung. Lek sampe awakmu ra jawab sisan ditenono. Lah Mi, aku wis curiga lek kowe sing takok. Wis jajar rene arep takok apa? Dongkrakku ki bar tak anu, kumbah aja lungguh ning kono. Ayo yu. Ben tambah pengalaman. Mi, nyopo kok nyilem kok meneng dengaren. Kok kaya wong kok kan pikir kok. Kurang ya yu kunil ku yu. Cuwep le kaya ngono kok. Ora Mi, kowe ki arep takok apa? Mumpung aku ora repot ngene lho, ki ndang takok. Ngono ki aku ora duwe anu Mi. Dike gayem-gayem kuwi lho. Biasane lek ceritan karo gayem iki ndak duwe wis omong cerita apa. Anu yu. Aku mar nakokne malam pertama nih yu kunyil lho. Kok jereke medeni, kek nagi. Ngono ki asline piye to? Aku yo tambah penasaran. Lah kowe ki apa wis rabi tenan Mi? Kok usarna kok ning ngono barang kuwi. Yo urung sakjane. Lah yo lek urung tetanakone malam pertama barang. Lah engko lek tak dudoi lho, tak jelas ning ngene ngono.
Lek kowe melek ser gak kothokne karo apa njajalno. Lah kok tidokne barang? Ki apa sing tidokne? Oh no. Jereke yu konyol profesi ngono. Anu Mi, apa jenenge? Privasi, utuh profesi. Lek anu privasi kuwi ke barang sing ora kena diceritakne. Lek privasi, lek profesi, wong buro-buro ku lho, pekerjaan. Mudeng. Wis, Mbak, pokoke aku tak meneng, jelasno. Aku meneng iki. Wong nyatu kowe kira genah to nyel. Biar koyo ngono kayak diceritane yang diarmi, usano kon nitek yang bature. Lho, wong ditakoni ana klesak-klesik glegak-gligik. Yu konyol melu yo ngono tak takoni. Sing klesak-klesik sapa lho Mi? Tak ceritano kowe iki urung wayah. Besok lek wis gedhe, wis wani rabi, tak ceritani tak warai Mi cara-carane. Wis to, lek saiki aja takok-takokne ngono ki, ndak becik. Lek urung dibojo, Matur wong takoke lho kok iso ra becik. Kok gek kudu rabi barang ki karepe piye? Matur takok lho, Mbah Kintut main tak takoni jereke. Yo aten guyang-guyu. Ora anu nduk, ora anu. Malah beseri. Yu konyol takone gligak-gligik perpeci, sing profesi. Bareng ngono iki mang malih privasi. Lah bener endi? bener menang. Wong takoni kok kabeh ora nyauri ngalih. Wong nyatu iki ra jowo to nyil. Wong kaya ngono gek di ceritani lah ngenmu piye modar mikir ora ngedong gek diomongi malam pertama barang. Alhamdulillah garapan cukup, dibayar komo, tak tuku beras, lawe gereh, lek madang lekot iki. Alhamdulillah ya Allah. Wah, mau ngapusi aku nah nih. Temu ikel wae mau yo. Hah. Neng ngatur ngedol batur Weh, Pak Budo, Napa Mi? kok nggone yu rembek mah apa? Rembek apa mah Mi? Neng Pak, karo yu konyol kenapa? Lho wong ditakoni iki lek kabeh lho ket Mbah Kintut. Yu konyol yu rembek sisan ora gelem nyauri ya ditakoni wong malam pertama ki piye ngono. Alah Mi, takok apa? Kok malam pertama? Aku juga kok penasaran to kuwi ge. Lah, kudu ngerti, Pak. Aku ora oleh lek sampean ra ngerti. Wong sampean ki lho wis tuwek. Aja koyo yu konyol karo yu rembek nutup-nutupi ae. Tenan Mi, aku ki ndak nutup-nutupi. Aku iki lho ora tau malam pertama kawit biyen kuwi ngerti kuwi malam takbiran karo malam Jumat. Mergo lek malam Jumat kuwi yasinan. Lagi iki malam Jumat ning endi Pak Yasinane? Aku dik Jumat kira melu to. Lah, elengku kaya nggone Pak Mur to, Dar. Iya, Dar, nggone Pak Mur. Ning gone Pak Mur. Aku sesuk lek lali kabarono lho, Pak. Ampir ono. Oke ning kono iki mesti jajane enak-enak lho. Akar mangan sing akeh. Kaya sampean ndak anu kae. Kayak mesti ning heci barang tau udan-udan. Enak kuwi. Mi yasinan kuwi ibadah lho. Aja mburu panganan ae lho. Mangan ki yo sak pantese ngono. Akeh-akeh iki yo ora apik. Lah, piye lho, Pak? Jerekmu mangan ki ibadah. Lah masa saiki aku arep melu mangan akeh, jerekmu ora apik. Kayak piye ngono kuwi? Yo oleh-oleh ae lho Mi, mangan akeh kuwi. Ning yo ndelok-ndelok awake lho. Lah awake isih kuru, cilik, ngono kuwi oleh mangan akeh gen lemu awake. Ning saiki lho aku iki pangan aku wis titik bianget mergo awakku wis lemu. Kok kira aku iki wis gedhe, Pak? Aku lho sik cilik. Gek aku tak mangan sing akeh, gen gelis gedhe. Engko lek takok malam pertama gen didodoi. Sampeyan kok tak omongi, ben ngerti. Alah iya Mi, sesuk mangan sing akeh. Gen gelis gedhe ya awakmu kuwi. Gek aku karo kowe kuwi gen ngerti malam pertama. Wah, aku ki tuwekku semene iki lho yo urung ngerti. Ya wis milek ngono, aku terusne aku golek imo. Lah kok rono, Pak? Aku arep kono
ora wani nang rembik. Aku tak golek dalan yo tuh kene yo. Kowe arep nyandi? Alah, jabang bayi karo yo rembek ora wani. Lha yo biane. Aku wedi banget aku. Butek lah tak kayak titik mesti ruwet, umek. Lah tak kayak oke aku sing mumet. Jadi nyanti lo Darmi. Jadi banyu sak gelas ke orang nih. Lah yang gini rembek ya. Gak mana enak pangan. Tak kandhani mbek aku lho ora cerita karo Darmi kuwi. Aku lho cerita karo Yujanem. Lah ora ero lak Darmi mangke lak krungu. Lah iki mangke lagi nyamaku to. Takok nyang embok. Aku lho kon jeding lah guyu ngape begijis lho. Tak tututi. Lah wonge kok ngene mbek. Susah ngono lho. Mangkane to. Cangkemmu kirimen. Lar cerita ki ngeno kiwa tengen. Eneng wong apa ora. Lah sing kok critakne ku lho sensitif. Lah ngono kuwi Darmi yo krungu. Lah yo anu wargane Gang Dobes ki takoni kabeh wong Darmi ki wong ora ngedong. Yo lak kuwi ki urusanku lho, Mbek. Yo Darmi lho sing penasaran wong ngadege aku lho. Adur ngomong ke malam pertama ke penak yo yu. Kadang ke yo nagih to. Ngono lho adur nyayu jenem. Lah kowe ku lho nyapo nyeritakne ngono ki. Apa sajake wis milik ngono suwiran di bojo. Wong adek jabang penin dalan bareng kok malam pertama pising ngene. Wis tuwek kowe iki. Muni kok syukur jeplak masa nurungokne bocah. Ora ngono lho, Mbek. Aku lah cerita ku lho ora nang dalan. Lah aku cerita nang dalan tabrak wong. Yu janem ku lho, barabi tak takoni. Piye yu malam pertama penak. Piye lho? Salahku ning ngendi? Yo kupinge Darmi ki lho sing salah. Alambo, Mbek. Aku nimbanikin kok remu akar golek pangan rono. Kuwi cangkemmu barang kuwi to, luweh. Wis tuwek itu tak nakon ngono biarang. Piye ki kamu titen ono kowe lek balik rene nek. Yo ning tawang ono lintas. Adik batuk ngene. Nyel, nyel, Bayu. Mau keselak ilo. Ya, tijane konyol ke mengyamene kok suredeng deh. Ala aku arturan kene pen apa-apa kok ngenteni bocah mulai. Ya tiku ka aku. Alah, ki rembik reneng pisan, wis tutupan lawange mesti reneng iki. Nah, jane apes mento nyangi wong-wong kok kudu reneng. Orang golek buta, bayari buta. Janjiane nek sultan. Yo, apa nek gendut ke? Modosi. Aja kok gek enak-enak. Lah, yang apa kok direne? Aku arep masak. Lombok aku sing kok utang ndi? Jare wong kok balikne. Balikno. Ki utang apa? Oh, mbokmu diingi ke tak kopo lho. Wong aku ki ora mangan lopo to. Aku ki lak mangan lopo ki mencret lho. Oh, ya toh. Aku wis ngira lek jawabanmu ngono. Wong kowe diingi lho, Nek, omongmu lek utang. Jaremu arep kok ngei. Mosokno ditake, aku udah tak utang. Ora mangan lombok. Silet. Golekno. Tak titik untumu ngono ndaki kowe engko. Ya titik lho. Wong untuku ya driki ngarep iki sing gedhi. Ya, alar kok kayak anu apa kono. Alar kok sambel. Untung apa enak kok sambel. Kok aneh-aneh aja mbakmu.
Ora peduli aku. Aku ki saiki arep masak. Lah ora kok balik nih. Kowe tak eret-eret neh lho. Tak plosoro. Golek nang omah kono. Iya lah mono nungguno yo, Cuk. Mrono-mrono. Mrono-mrono ki yo kaya kuwi. Wis gak ngene lho. Jan ciloko tenan. Lah urusan karo kokor. Arep mangan tenan. Iki mau war ono kita. Hati-hati kayak golek ngati ora dijoli lombokku. Tak gerus pokoke. Kene. Ajur yo ben gerak. Jere utang ya ora dinyai. Udah utang. Silet. Jabang, baik. Oh, pon kayak merah. Nyo, karo iki lho, iki tukunan. Lah lombokmu yo iki diingi. Wong nang konyol ketito ngadir 5. Aku njeluk sitok iki nenge papat. Mau aku lek tiwul barang ngono kuwi, malah degelen. Lombok kan nek mek kabare semono ki piye lho, mending iki sak ontel aku tuku. Balene kok papat. Ya saan ki diingi. Ya saiki papat ki ya seprapat lho, Nduk. Iki anu kawanan mulai. Nyo, Yaki. oh, udah wong tua. Nyo, iki kawanan mulai. Mama. Aku jalan beras. Gaplok kan. Tak sekali aku butuh Kene. Tusa lho, Nduk. Nah, tusa. Sampe aku ki moho. Wis kok cekel lho. Ora oleh kok kereta Kene lah, wis lho, kok Boy. cekel kudune yo. Kok gowo. Aku kudu kok ijoli beras pokoke. Sesudi nyapa aku gak kon ndek lombok. Apa lah ngono kuwi gawanen aku ijolono beras. Jongkok nih engko. Ya aku tak tutup. Ngerti. Deh. Ojo. Ojo. Kuwi ijolono beras lho, Dok. Kene aku ki muak diwol. Kuwi lungguh kono koyo ambumu pesing ngono kok. Wah, Bocah ra kontrok. segera gontok kayak kuwi lho, lombok sakon balik nih 4 iji. Yo kuwi wis untung tak balik nih. Nima kira tak balik nih. Ora baliknya ingel-ingel kowe. Wis tuwek ngono kok. Mesine ki lek wong tuwek ki lek apa jenenge nyileh ki ndang dibalikne ngepene. Ora kaya kowe kuwi. Wong nyileh omong jadi udah nyileh. Ngono kuwi wong tuwek piye? Dolane nesu. Ora nesu. Ya ora nesu, ame cangkeme jotong arep nyepor. Gak muli yo. Ojo ngreketi omahku. Halah, mek dapur jogan apa telek toke kok titan ono kaya omahku. Wedakno nyolong gasku to. Gas ke apa lho? Wong aku ternyangking empan-empan. Wong ora kok kayu tak amane. Ora tak gepe to, Nenek. Wong keke lagi aku tuku lho, tak tinggal golek gedang ngono lho. Lah mulai-mulai kok biacet bae. Oh, sing nyolong. Wong tuwa kok nuntang. Titan ono kowe kadal buntung. Daki. Kowe ora rasa-rasane mbak jotos. Wong tuwa kok tanono. Tanono, mentelongo. Gedangmu lho. Wis ning tengku. Tebake wis ning kakus.